marang solah bawa tingkah lawan laku ing dalem dodo ana wujuding kalbun molak-malik ing kahanan wujuding kalbun kuwi mau banjur ana telenging wadon utawa pepadang mrih maidai supaya bisa manfaat tumraping manungsa kamangka jroning wadon kuwi mau ana lubun jroning sanobari kuwi mau ana sigapun wujudan ingkang samarga piyun lan ana sanjroning kopiyun ya kuwi mau sirun utawa sir ati kang suci pinangka dadi dharmaning uripku ana ing jagat raya iki nggih. Kakrasana besok sira Kakrasana bakal dadi gegununganing para satriya netepi marang dharmamu ya kuwi mau anuta marang dharmaning pamong mituhu marang parentahe sing dimong ingkang angka loro tumindak lan pakartine kudu bener lan becik dadi contoh ingkang angka telu tulus lahir kelawan batin ngarsa lan ngayomi marang kaulamu ingkang angka papat tanggaping sasmita lan pasemon kahanan pinter lelipur gawe pemarem Kakrasana sira kuwi mau najan mapan ana ing karang pradesan nanging anira sira Kakrasana praing kusuma rembesing maduwijiring andana urip mula gunakna kapribadenmu kanggo memayu marang rahayuning bawana kinarya hamamayu mring rahayuning keluarga sira dadya panutan ana wujud pusaka alugara kawan nenggala kang kinarya dadya piyandelmu kinarya dadya pengayoman angin jatuh ngasih duga-duga prayoga kalih saking rubeda angin picu prabowo Hey! Ah! Oh! Ah!